Yeah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangis ger sapi nih ger. Jadi dek ini korban gini, sapi ini nangis berarti gini dek ini bahagia ger seneng. Jadi dek ini dipilih harus sungkuwoso. Jadi pilihan, ibarat ini pilihan ger. Nenan, pokoknya ger korban sapi ini nangis itu pilihan. Dek ini paling bahagia, paling seneng. Jadi dari tinggu opo paling korban dialah yang paling bahagia. Enang jeruk. Oyo le jamis. Besok macam bu. Sabi nangis le. Yang pinten Mbah mungkin sinjegal Mbah. Mbah Dut. Paling kira-kira ya siang. Gangsal mau. Tiang gangsal mau. Keadaan pandemi. Nggih. Kita menghormati negara lah. Nggih. Sampai sing pelaksanaan berjalan lancar. Amin. Salah kaya luar waktu lho. Iki tempat iki gak langgar gar iki pondokane Arifin ketoke. Nek ke tau mondok nang kene yo le. Nah. Kowe. Mbak Lina yo le. Piye le? Mbak Lina yo. Ae moyo. Kae iki manutan ger. Aja mbok buli ger kae iki. Fan elek damis anggotan elek damis sing paling setia iki yo ndek iki ger. Paling Jawa. Rene nyambi aku yo. Dus sih. Dadi ki belajar yo tahap yo sithik-sithik nggih. Dadi bocah ki yo ora angker. Terus langsung pinter reneng nggih. Dadi niki yo sithik-sithik yo le yo ben pinter tata krama ki asam ta gampang membalikkan tangan ngene nggih. Ora gampang kan. Dadi bocah sakmene iki cek. Iya. Karaktere bocah-bocah sing ijek jahil usil. Pengen menang sendiri ku sing ngoning ngene lha iki monyo paling ngerti dhewe padha wis murut ape korban yo geginan apa rene angka ku yo jane ape nang perwa dadi mbah aku wis sampean dhisik saiki nganggo sampean gering wis pinter kok iso ben nek gedhe sithik malah ngewangi mbah Damis kirane Mbak Lina gak gelem malah mbah malah iki cepet tak kongkon apa-apa gegeran mlayu ngene. Oh nek kongkon anak wedok malah wong roh wong akeh ngene iki isin wis diroso isin. Isine kuwi senek nggih. Dhewe nek gembleng cah lanang-lanang iki beda awar wong akeh. Gembleng niki dadi cah wedok ini mbok kongkon awar wong ngene iki nggih isin banget wis mau di perintah mae uring-uring ku cemberut ngono kuwi lah paling gak penak lah nek munyu manut iki paling ngerti dhewe le parake rono le parake rono iki Jawa gembleng iki nggih rasane iki malah sing Jawa yo iki ulah nak kena apa aku tak pilih munyu-munyu iki wis koyo bocah wong tuwek nggih dhewe mbek bocah liyane dadi yo enek komentar sing ra genah yo sepurane yo nggih nak dhewe tetep nganggo munyu yo jos sing ora genah kok sok mbek duwe bakal duwe anak nakalane anakmu ki koyo apa sok men ki yo mosok ape mbok arani ngene-ngene yo sunan semangat tok monyo untuk menjadi sukses dadi ki sing elek dibuat sing apik dinggo golek tata krama piye apike piye ya dadi sing bocah sing pinter sok men ben sukses le ora ben ora di anu wong ngono nek dinye wong iki kanggo semangate awake dhewe ngono ya dirungokno kuping aku aplek gundul pecos ya wis kok wis enek dadine iki nek tok ngger iki rasane rasa karuan wis kumpu dijungakno ngger lek damet iso akeh ya lebih banyak lagi ya ngger ya muga-muga tahun ke depan lek damet iso berkorban lagi ngger matur nuwun ya ngger ya lek damet mau isine matur nuwun lan matur nuwun ya iya berusaha Tapi patok ya. Ya oke sama ya. Aku tak mulai ya. Oke, okay. Ini pembelian yuk.
Ayo le mulai ya. Ayo delok langgar ya. Kayak wong-wong lagi pedes. Langgar kok badak didarani gaya. Yo lek damis memang gaya ape mangan tapi yo gaya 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 kupu-kupu yo. Pak Yaine yo no. Wis tak pasrahna ya, Pak. Wis. Barokah ya, Pak ya. Amin. Doakan moga-moga bisa lebih banyak lagi. Amin, amin, amin. Ya sarapane opo request dulu Pak Yono masak besar. Urung enek sapine wis olah-olah lho. Apa neh enek sapine? Oleh-oleh. Oleh-oleh iki sampe olah-olah. Ayo delok yo. Bos, anget nggih. Wong desa nek mangan iki. Olah le, iwak le. Masakane Mbak Tini. Oh, masakane Mbak Tini. Aku tak mandi sik ya, Nyok. Mbak, Mbak Nur. Sarapan, Mbak. Kok nek telat to, Mbak? Nur sarapan, Mbak. Tegria boten enten kok, Mbak. Kados ngeten iki kok, Mbak. Oh, makan enak biar iki. Iki ana yo Pak, apa nek aran Kekoe? Mbah Wiji. Kekoe Mbah Wiji ya, Mbah Wiji itu saudaranya Pak Japlek sing nomor pira ya? Pak Lek adike Mae nggih. Tuwek Mbah Yas. Tuwek Mbah Yas iku wak dhewe. Mangane ngene. Are nek wong akeh ngirisin biasane kan pangan akeh. Lah iki sing aku mbek iki. Sing aku. Enak juga. Aja ngadek. Wis tak gak gak popo. Wis mantap iki. Sotek nyok menyu ben ibo. Mamu kok mung sotek Mas Arifin. Parek aku kok. Parek kok. Gak ana suara. Ya kan Pak. Kok ben digo ngomong. Aman kowe? Dika kita. Piye kita sotek mau mangan iki? Di atas iki. Dulang Mak, dulang Mas, dulang. Enggak lesu. Malah aku isi. Pak Jire. Berarti apa sih ya, Rek? Hmm? Apane? Oh. Alas tekos sok mbalu sis niate di sini lho, Mak. Sing fokus niate korban-korban terus keko-keko ngono lho. Siji-siji. Malaikate bingung nyatet. Nah ya. Nek gak niat lho. Lah aja lah. Mana nak? Menu ni, ini apa? Kami ni le. Lapis, gulai, gorengan, pelet, asin Pas beli boten usah lek mungkin mawon nek mbon nang ngendi. Nggih mbon beda tenan. Sembarang. Pasti kontane nek kertas ora. Ya udah lu mau sapu. Lah.
Rasa bayar. Semlang semlang. Arifin aku. Nggih, Mbah, Arifin. Pakling, Mbah. Mbah no, Bro. Eh, aja mastek ya. Nah, iya. Wis sak meneh ya, Gar ya. Wis tekan omah iki wis dibeleh. Wis alhamdulillah, semoga-moga barokah. Ben iso munggah ning Mekah karean ya. Wis dungakno lek damis. Ya jane ya pengen munggah nang Mekah, Gar. Tapi anaknya cili tidak piye. Anu, selawe tahun jari Nafa. Aku selawe tahun umurku 70 hingir. Bisi, tidak kuat mubah. Meski tantangan buat. Inna akmalu biniat. Artinya apa? Kabeh kuwi tergantung niat. Wih, syukur alhamdulillah. Batulah gue bedil. Terus? Gusti Allah mau adil. Langsung tolo yuk. Anu Geriki, tantangan kanggo buat tim super, khusus tim super. Nek damis wis iso sapi, muga-muga anakku Ave, Mas Arifi, Napa, disisihno rezekine kanggo tim super yo Ger, tunggu nek damis buat tantangan kanggo anak-anakku Ger yo. Kanggo kebaikan pokoknya nek damis tetep tak seprot Ger ben. Tim super insyaallah tahun nyarep. Lek damis tapi tetep berjalan ya rang kerencis muka-muka lek damis angker kelembok tutul ngunum. Aku semangin nangis saya ngira apa terharu ger sapi ini nangis melok nangis. Ya wes lah nangis ku nangis bahagia ger nangis. Eh muka-muka dulur-dulur ku nengkono ben podo isong lo ger aku ki. Nangis. Terung tahun iki maya lagi. Ya terung tahun ger terung tahun iki ger lek. Sa wedhus loro, wedhus sing ndek kae cilik ger. Wedhus siji. Wedhus cilik ya, lek damis iso wedhus cilik. Cili ora kubudi tenanan ger. Cili terus rondo gedhi iki malah gedhi ger. Alhamdulillah muga-muga gedhi neonto. Lho diguyu ger. Wong onto kok diguyu. Engko nek bebelah ning kene wong-wong bingung jikali. Bocah gemblung yo ger. Lebay gurune dhuwur lho. Lah sing dibleh pok kene apa pok dhuwur. Bingung kowe malah. Ao. Tekoki. Pati. Lho. Beli piye untuk Duh, pak dhuwur kene apa pak dhuwur kene gumune dawa tekoki penonton. Dek nginane kon ngombe apa gramason cek ranjingan. Gramason ki obat untuk. Kuwi digosikatan kena soleh tuku mau wong. Gramason ki obat suket blong gemblong. Obat soken kok radan eh. Lho. Nger aku digonggon gede mikir. Obat suket ki kok radan. Nek obat untuk gramason. Iki penonton yang salah. Kok iso? Sekolah kuwi ngeri kok malah. Nek salah iki penonton. Untuk kupin merotol ingen, kok nek tak tukokno gramason kok tuku merotol iki kowe sing tanggung jawab. Iya, tapi nek tukune apotek ngono, Mbak gramason sesuai dosis. Tapi diplok lho ya. Duh, tinggo barang bukti. Oleh kuwi apotek ana. Lah wong permisa kabeh ngarane gramason yo ger yo kowe gamrek jare gramason obat suket yo. Iku untuk kuwi kabar gak badhek ngono kuwi. Nonton iki salah ketik jenenge kuwi nek obat suket jenenge kuwi apa. Mbah aku ki mbok percaya ndi aku bingung kok ger gramason. Tapi ki yo aku yo krungu-krungu gramason ki yo obat suket ning ger kuwi. Aku cak koradan. Koradan ke obat tikus blok. Koradan ke obat tikus. Koradan obat tikus gak percaya. Oh lah. Ya wis kowe sesuk anu pin sesuk ngombe obat tikus. Jenenge poradan. Tapi nek gramason ki pancen tinggo sikat. Ya wis ngono gak kicik ya lah. Aku kicik penasaran perkara gramason ger iki. Sing bener ndi ger iki? Lah makane udah ngeplok marang apotek. Tuku jenenge gramason sesuai dosis. Ya wis engko tak ploke ya ger kanggo mbok jenenge gramason untuk merotoli kowe tak gianjing manukmu kowe.
Nan, pero guyang-guyung ngono kuwi lho, ge ra percaya aku. Iya, ora percaya. Ya wis kok iki kaki-kaki komentar ger iki gramasane obat apa ngero. Cilik damis motone cek bendul-bendul ger. Anu efek dari menangis wengi iki yo nangis ger rung wawah wabar nganti esuk iki moke ditekoki makku iki dek nangis kena apa? Gak iso jawab aku. Jawabku iki yo seneng bahagia aku iso ngene muga-muga dulurku yo iso-iso ngene ger aku kuwi yo wis iya bilang lu sapa jenenge piye mbah-mbahe aku yo kok wong tuane Pak aku ki telung saku ngono ger kok wong tuaku sampe kan wong pitu emang yo nah aku kan wis bar iki gak ndeyek-ndeyek tempe wong pitu sapi ki sebenarnya yang kono ki malah dadi lah sapi oh sapi siji tumpak ya sitok ya melihat yo ngger yo. Dite tumpak wong pitu iki gak sampe tuku sapi gumudi. Gak munting e. Munting apa ora leh kuwi. Lah wong sapi ki ditumpak oh sapi sicok tek tumpak wong e lemu-lemu gak yo munting yo. Ora. Lah sing numpak iku lho kaya Mbah Sis gak yo munting jajal karo Pak Sis. Iya Mbah Sis. Basis iso ideal yo pengen anu deh. Ya jajal ya sing numpak koyo basis, terus Mbah Nang, Mbah Kong jajal. Kuwi kabeh pitu ora meleot sapine. Nek sapine indah putih malah. Bengkong yo gak ngene. Guyon basis. Kenapa tenan kok. Engko terus sepaneng. Besok anu Mbak njaluk sapine Mbak Indah. Njaluk daging. Oh kere. Ojo njaluk. Ya njaluk nanti rono wae, kok nanti rono. Melok nyatirono. Gila. Ki tunggu ya. Kita lah aku beda ben nyatirene, iku sapi nemu kok kita nyatirono. Aku yo kangen karo Bu Yuni mepes friend yo, ditunggu pokoke yo lek damis ya. Ya, tunggu ya. Aku tak gibuk iki gak kerbok kendaro. Nampak kendaro nek woro-woro ngono yo kan. Ora, iku lah tak woro-woro apa dolan kok woro-woro apa yo, Ger. Yo. Bu Yuni tunggu ya, kula ajeng sowan mriko ditunggu saja. Ayo Mbah Japlek wis pulang, Ger. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mbah Japlek. Alhamdulillah. Wis, piye? Wis potong sampeyan. Wis dibuk boleng. Kene lho Mbah rene Mbah Japlek mendelik. Kene lho lah. Oh itu. Pancen iki yo ngene iki jenenge diarani duo jeger iki yo. Kowe mbek aku kuwi jeger ora sah mbok gawe ati to. Kowe nek mbok gawe ati kok tak ijolno lho. Jelo sapa kowe? Eh? Jelo lontong. Iki jalan nardu iki. Oh, wis jabre. Ya wis kan. Wis alhamdulillah ya Pak, ya permisa. Matur nuwun Pak. Jalan dengan lancar. Wis nerangso niki ya tangis bahagia ya Pak ya. Muga-muga iso kabeh tangis bahagia, tangis terharu. Iso istiqomah, iso neh ngono lho ya Pak ya, iso neh, iso neh. Mau-maune awak dhewe iki gak nyejo gak ngira ngono. Iso koyo ngene iki. Wedhus cilik ya Pak. Wedhus ya. Wedhus. Umbak-umbak kan. Dus ping Indo terus iki anu pokoke tiga periode iki. Lah wis rambuté tuwek iki lho ngger langge iso ngger. Ya semangat ae kanggo anak-anakku sing isih 6 ngger ya. Ning YouTube-an pokoke ya mbok pokoke ya semangat tuna ya Pak ya. Kudune semangat, semangat dan semangat. Pokoke ra ketang mbuh plok-plok apa ngono tahu-tahu bulat dijual 500-an ngono ya Pak ya. Wis ngono. Tahu bulat jual 500. Pas sampe nek dikongkon ngudi wolono. Aku kan keliling di wolo kudu nangis ger. Riwayate pahit banget ger ngono lho. Rina kene Rina anak pargando sih. Darane iki aku ki lho le, darane aku ki anu ngono ki lho lek mengelabui jarene iki. Darane mengelabui perkara dewalo bereto sekrep oh ala ger. Engko bakal tak critakno keluargane dewalo, keluarga-keluarga. Keluarga-keluarga lek damis ger dari opo, isih opo. Saiki ije apa nggir tak critakno sak bener setara yo sak mestine sing berhubungan dengan damis lho yo sing ra berhubungan yo anu ae yo maaf ae nggir wong iki yo berhubungan dengan darah dagingku sendiri walaupun apa privasi yo tetep tak duduhno keluargane lek damis sak benere wis ngono ya Pak ditunggu konten berikutnya wis pokoke cerita-ceritane lek damis yang mengharu pilu. Wes ngene donga dinunga muga-muga panjang umur seger waras, didono sengkalan cedakno rezekine didono blayine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.